Tapi poso niku enten poso umum, poso khusus, poso khususil khusus. Napa niku wau? Poso iku ana 3 tingkatan, poso umum, poso khusus, poso khususil khusus, ya ta. Sampeyan tanglet sing pundi kira-kira? Apa diterangno kabeh? Sedaya mawon. Ah, poso umum nggih. Nomor 1 poso umum. Poso umum ya umume wong poso. Umume wong poso iku ya ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo. Sah mun mungguh hukum syariat, ya ta. Poso sing kaya ngeten iki jenenge posone wong awam utawa poso umum. Sing nomor 2, poso khusus. Poso khusus niku posone anggota 7, ya ta. Sak liyane njaga 3 perkara mang, anggota 7 niku napa? Kuping, mata, cangkem, tangan, weteng, perji, sikil. Jadi 7 niku kudu melok poso. Saiki apa artine poso nek cangkeme ngrasani wong. Nah, ngoten maksudnya niku. Jadi cangkem ya kudu melok poso. Kuping ya melok poso. Mata ya melok poso. Niku jenenge poso khusus. Nah. Jadi poso sing kaya ngeten iki baru ana nilainya, kan ngoten nggih kan. Lah poso niku duduk mung jamane sakniki mawon. Poso niku sadurunge sampean jamane biyen niku menenten perintah wajib poso. Jadi poso niki adalah napa niku kurikulume Allah semenjak manusia ada sampai zaman sak mangkin. Jadi cara kurikulum sekolah niku kurikulum lawas niku. Wajib niku poso niku, ya ta. Jadi yang ketiga poso napa? Khususil khusus. Niku posone ati, ya ta. Posone ati, ati-atine wali, rasa-rasane wali, urip-uripe wali. Ya. Niki sing paling abot, ya ta. Paling abot diterangno, ya paling abot nilaine niki, ya kan. Jadi posone ati niku ati ku ya kudu poso. Nek mboten poso mergo semua aktivitas urip niku sentralnya di hati. Maka hati niki harus baik, ya kan. Bahkan dalam suatu hadis niku diterangkan bahwa kalau hatinya orang itu rusak, maka rusaklah orangnya. Maka di sini saya menjelaskan secara khusus tentang hakikatnya puasa khususil khusus. Yaitu posone para wali, ya. Waline Allah niku ya napa? Inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Eling sak temene waline Allah iku ora ana rasa wedi lan khawatir. Jadi wali itu bukan wali songo niku bukan. Yang dimaksud wali itu adalah orang menungso sing ora ana rasa wedi, ora ana rasa kuwatir tentang urip donya sampai akhirat, ya kan. Alladzina amanu wa kanu yatakun. Yaiku wong-wong sing duwe iman lan duwe apa iku rasa wedi ning Allah. Lahumul busra bil hayati dunia wa bil akhirah. Dadi nek wong iku ana imane lan wedi maring Allah, mongko wong iku bakal oleh kebungahan. Al busra iku maksudnya bunga. Bunga iku bahasa Quran berarti swarga, ngoten lho. Dadi senajan sampean menungso biasa tenggane ngarit ning sawah. Tapi sampean niku duwe rasa qanaah, duwe rasa nrimo karo peparinge Allah. Niku termasuk wali sampean, ngoten lho. Wali menurut ukurane wong iman, ngoten lho. Jadi bukan wali 9 kayak Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Giri, mboten ngoten niku. Jadi sing diarani wali iki wong biasa tapi iso uripe qanaah, iso nrimo sampean sedina. Nah, sampean kaya sedina 10.000 marem, 100.000 ya marem, 1 juta ya marem, kan ngoten niku. Ngoten niku nggih. Dadi bahasane ngoten niku nggih to. Dadi nggih. Kalih anu Pak Yai nggih.
sebelum mendapat perintah sholat gitu, baginda Rasul gitu. Nggih. Niku ten Gua Hira niku meditasi napa dispundi? Mohon dijelaskan. Rasulullah sebelum ada perintah sholat 5 waktu, gitu. Rasulullah niku kolwat, ya kan. Kolwat tenggene Gua Hira. Karena apa? Rasulullah niku melihat penduduk Mekah niki mpun rusak wong ini, gitu. Ditinggalkan Nabi Isa 500 tahun niku rusak wong ini, ya kan. Maka Rasulullah, nggih, yang sampean tanyakan kan agamane apa kan ngoten? Ya napa maksudnya? Sebelum perintah sholat niku Mudun. napa niku nggih terus baginda Rasul gitu ten Gua Hira niku meditasi atau dispundi ngoten. Oh. Lah nggih meditasi niku lak omongane wong Jawa ta. Nggih. Nek omongane wong Arab nggih kolwat, uzlah, riyadoh ngoten niku, ya ta. Lah napa Kanjeng Nabi teng Gua Hira niku? Kanjeng Nabi niku tahanut, nggih. Tahanut niku tegese nyuwun petunjuk wonten ngarsane Gusti Allah. Nggih kan. Jadi Rasulullah selama bertahun-tahun tengene Gua Hira niku sebenarnya memohon petunjuk. Apakah Rasulullah tidak beragama? Beragama. Agamane kayak napa? Agamane nderek nenek moyangnya Nabi Ibrahim. Pak Haji. Kalau dari tanggal sakit, ini kok kula pireng Gua Hira. Nggih, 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 nggih. Kalau niki nanti asal pertanyaan Pak Haji. Nggih. Rasulullah Muhammad niku teng Gua Hira. Niku lah Al-Qur'an dereng wonten Pak Haji. Dereng wonten to? Dereng wonten. Dereng wonten, nggih. Nah, tapi Kanjeng Nabi bisa bertemu dengan malaikat Jibril, nggih. Akhirnya mendapat Wahyu. Pertama kali Iqra itu kan. Nggih. Nah, pertanyaan saya yang sering saya ditanyai sama teman-teman, bagaimanakah caranya Rasulullah Muhammad dalam berpraktek ketuhanan yang bisa sampai bertemu dengan malaikat Jibril yang akhirnya memberikan wahyu Iqra pertama itu. Nggih, nggih, nggih. Rasulullah niku adalah satu-satunya manusia yang diberikan kelebihan, ya kan. Jangankan napa wujudnya sudah ada. Lahirnya Rasulullah niki, ya, lahirnya saja niku membunuh semua tuhan-tuhannya orang-orang yang tidak bertauhid. Contoh nih, kados napa tiang Persia, tiang Romawi. Tiang Romawi niku waktu niku nyembah Tuhan ini ku api. Begitu Kanjeng Nabi lahir, apinya mati. Jadi Tuhannya mati. Ya. Kehebatannya Rasulullah niku sampai ana Tuhan mati niku gitu. Ya napa sampean? Nah, gitu. Hebat napa mboten? Super hebat niku nggih. Nah, sing panjenengan tanyaaken kan bagaimana cara Rasulullah, cara Nabi Muhammad kok sampai bertemu dengan malaikat Jibril dan memberikan wahyu Al-Qur'an yang pertama Iqra itu. Oh, nggih, nggih. Jadi begini, nggih. Rasulullah niku kan manusia biasa nggih. Manusia biasa seperti kula kali panjenengan niku nek kalau dilihat dari casing nggih kan. Sebabnya diterangkan dalam Al-Qur'an, "Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Annama ilahukum ilahu wahid." Ngoten. Faman kana yarju liqa arabi dan seterusnya. Jadi kul dawa sira Muhammad annama napa innama ana basarun mislukum. Aku iku yo padha karo kowe kabeh. Niki secara basaron kemanusiaan, nggih kan. Nggih basaronnya. Tapi secara hakikat ya beda dong. Mergo napa? Kanjeng Nabi ku dapat wahyu, sedangkan panjenengan kalih kula niki cara wong ngaji niku oleh ilham. Ya ta. Pertanyaannya wahyunya ini kan. Nah, caranya mendapat. Cara bertemu dengan malaikat Jibril kok bisa bertemu itu loh. Itu kan otomatis
dari menyendiri kan itu. Betul. Karena secara keilmuan Nggih. tetap Kanjeng Nabi itu menggunakan laku Ibrahim kan. Nggih. Nah, laku Ibrahim dalam berspiritual. Betul. Gitu. Nah, pertanyaan saya itu menggunakan apa? Nah, jadi Rasulullah di Gua Hira, nggih kan, itu kan bertahanut. Bertahan. Tahanut atau kholwat Nggih, kalau atau uzlah Islah. atau riadoh. Nggih. Nek wong Jawa ngarani topo, Semedi. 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 Nah, lah dengan mengheningkan ciptanya, ya toh? Dengan mengheningkan ciptanya, Iya. maka Rasulullah niku akhirnya bisa Bertemu dengan malaikat Jibril, ngoten nggih. Jadi Nah, anak Jawa Pak Haji. lah nah, nah, Menggunakan Lah. kita kok anak Jawa iki, Pak. nggih Bukti, Pak, niku ya ini. nggih nek bahasa niku sebenarnya kan bahasa pengantar toh, Pak. Nggih. Ya. Nah, secara Arabnya bagaimana Pak ya ini? Nah, Nggih. makanya teng mriku kan Iqra bismi. Dereng Iqra. wonten lho nggih, ikroe Nggih. dereng Nggih. wonten lho nggih. Nggih. Memang Iqra niki bukan bahasa Quran. Bukan bahasa Bukan Quran yang sekarang kita ini. Maksudnya Iqra niku kan Rasulullah niku kan didatangi malaikat yang ada di dalam dirinya. Kan begitu nggih kan. Dikongkon maca niku duduk maca tulisan niku mboten. Bukan. Yang dibaca itu adalah kalamnya Allah yang ada di dalam diri. Ya Rasulullah bingung. Ya ta? Karena tidak pernah melihat, mendengar seperti itu. Ya kan? Yang dimaksud baca itu bukan berarti maca tulisan, bukan. Tapi yang dibaca adalah kalam yang ada di dalam kolbunya yang diturunkan Allah lewat malaikat Jibril tadi. Nah, Berarti tadi kembali ke cara tadi Pak Haji ya. iya betul. Iya. Berarti mengheningkan cipta. Itu Nggih. kalau dalam bahasa Arabnya apa Pak Haji? Biar kita juga tahu semua gitu. Nggih niku wau kolwat niku wau nggih. Kolwat. Bahasa kolwat niku kan mengasingkan diri dari keramaian. Maka medianya adalah gua. Lah kalau sampean misalnya mau ke musola monggo, mau ke centong monggo, mau ke dapur monggo, yang niku penting kan ngoten gitu. Saking para kiai, nah akhirnya kula hubungaken Pak Yai. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Nek laku Ibrahim sing jelas tetap laku sing Batin. kepala dipenggal. Mergi soalnya tetap laku Ibrahim adalah penyembelihan. Kurban. Nggih, nggih, nggih. Itu artinya secara hakikat kalau sudah berbicara masalah Ibrahim berarti sudah nggak laku kepala lagi kan. Nggih. Berarti kan laku kepala sing dibelah wau sing mengisor. Otomatis kan teng dada niku. Nggih, nggih, nggih. Apakah mengheningkan ciptanya itu sudah menjadi ajaran dari Ibrahim itu bagi Rasulullah Muhammad? Semua ajaran Islam seperti itu, semua ajaran langit, agama samawi niku ngoten niku. Nggih. Sing sampean warah, sing sampean ngarani kebatinan niku sebenarnya kan bahasa batin. Di dalam Al-Qur'an pun wal awalu wal akhiru wad dhahiru wal batinu. Islam iku gak kulit tok, Kang. Nggih, nggih. Islam iku ya ana lahire, ana syariate, ya ana hakikate. Berarti kalau mengheningkan cipta itu Nggih. sebenarnya bukan kok iku wong Jawa tok bukan ya? Ini Bukan. hanya tata bahasa saja berarti. Tata ya? bahasa. Bahasane sampean wong Jawa ya gawe ngene tepate nggih kan. Nek misale sampean gawe zikir, tafakur iku lak wong Arab nggih to. Nek cara sampean nggih niku wau. Napa sampean ngarani semedi kayak Nggih, nggih. bebas ndak ada yang melarang Ada gitu. melarang ya, Pak? Yang penting ati sampean tembus ning pangeran lah ngoten Oh, niku. nggih, nggih. Nggih. Ini baru yai. Iya, gitu. Nah, makanya ya asing tak singgung ngono mangko. Kadang kan ngene, nek wis Allahu Akbar, iki lho sing iso gawe surga lho. Iya, iya. Kan ngono, iku wong gitu. Nggih, Padahal teorine surga mengoten niku. Tidak bisa dijangkau dengan orang sholat tok kan gitu Pak Yai.
Betul, Nah, nggih. makanya niku. Niku kehendake Allah. Sing tak pertanyakan iya ngono Ini terus bagus terakhir. bagi kaum muslimin ini. Nggih. Ya ku tergantung Iya, tergantung. Enggak ngoten Pak ya nggih. Nggih. Bukan kita itu aja-aja gini ndak. Terus iya. kalau berbicara masalah lagu Jawa, Nggih. bagi lagu Jawa tetap dalam koridor adalah panembah raga, panembah rasa, panembah cipta. Nggih. Nggih. Nah, menika pripun Mbah Yai? Sebenarnya sing sampean sebut manembah raga niku sebenarnya ya salat cara Islam niku. Nggih. Nek bahasa Qur'ane as-shalah kan ngoten. Oh, asolah. Salat nggih kan. Salat iku ya iku gerakane raga, mangkane Ini yang Jawa ngarani solah itu solah bawa ini berarti iya gerakane Gerakane raga. raga niku. Ya salat iku mang. niku. Salah bawa mangkane Salah ana sing napa niku mbesa. bisa Mbesa utawa napa ngarani? Menari nggih, menari nggih ngoten niku. solah. Salah bawa, salah macam-macam ngoten niku. Lah sembah rasa. Nggih. Nah, Islam sendiri pun tentang rasa, Pak. Iya. Rasanya kolbu niki lah yang harus napa niku nyambung tenggene Gustine, tenggene zat. Nek sampeyan narani Gusti niku lak zat niku sih. Nggih. Allah niku tulisan, duduk niku, ngoten lho sing disembah. Nggih napa mboten? Nggih. Nah, padha Zate ae, niku. nggih zate, ngoten lho. Mangane kudu dikorbankan. Pikiran gak oleh melo nek mun manembah sak temene niku ngoten. Nol nggih. Nol, zero, kosong kan ngoten. Iya kan, iya kan. Ah nek salat mikir sapi ya, sing disembah sapi ngoten lho. Terus Iya kan. sing jaba melok kesetir nggih. Nah, ngoten akhire. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun Mbah Yai. matur Nggih, sami-sami nggih, nggih. Ngenter ringkese.